Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan ila hadrati ruhi Asyal Hajj Muhammad Irfan Utsman wa zawjatihi wa usulihim wa furuhim wa hadrati ruhi Abi wa Ummi wa usulihim wa furuhim wa hadrati ruhi jami'il ma'asis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-kubur min hadhihi al-majlasah wa jami'i ahli al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhuna wa masyayikhina wa khususan man istama'na guna bisababihi wa li ajlihi syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم يا من هو في علوه كائن يا من هو في علمه محيط يا من هو في عزه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في فعله حميد يا من هو في ذاته قائم يا من هو في مجده منير يا من هو في عطائه كثير اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 57. Mbak Indah halaman pinten? Sami nggih. Wa an Aisyata, monggo Mas Evan. Wa an Aisyata lan saking Siti Aisyah radhiyallahu mugi-mugi ridhani Allah sapa Allah anha marang Siti Aisyah. Niki tasih bab napa khusyuk ini mboten salah niki. Nggih bab khusyuke salat. Diserukan ketika salat niku jenengan berusaha khusyuk, dene guru iso khusyuk ya apa khusyuk lah. Durung iso latihan khusyuk mboten napa-napa. Qalat ngendika sapa Siti Aisyah, sa'altu takon sapa ingsun. Tanglet sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anil iltifati saking nolah-noleh. Salati ing dalem salat. Siti Aisyah niki tanglet teng Kanjeng Nabi perihal tentang menoleh ketika dalam keadaan sholat. Basa Jawa niku tolah-toleh. Nek noleh pisan tok mboten batal. Nek noleh pun lebih dari 3 kali niki kurang sae mengganggu kekhusyukan panjenengan. Asal noleh niki mboten gobekno dodone sampean. Niki asline mboten batalno sholat. Cuman yo nggarai khusyuke ilang. Jadi semisal jenengan kok kepeksa sampai noleh, kedik mboten napa-napa. Semisal salat dhewean terus semisal ana bahaya utawa nunggone yogane lah sik bayi semisal. Mboten napa-napa. Asal dodone mboten bergerak. Nek dodone pun gerak ngeten batal, langsung batal salatnya. Tapi niki jangan sampai kita menoleh-noleh karena niku saged ganggu kekhusyukane panjenengan. Padahal satu-satunya ibadah sing bolak-balik kula critakno niki sing langsung Kanjeng Nabi niku angsal mandat langsung dari Allah, mboten lewat perantara niku. Liyane ngamal soleh niku kan lewat perantara wahyu, lewat perantara malaikat. Nanging salat niku langsung dipanggil teng napa ares mriku kalian Allah, Kanjeng Nabi niku. Makanya ampun ngantos salat niku diremehno.
Sampai sholat toleh. Senajan utange akeh ya aja toleh. Ya ketok khusyuk ngoten. Ketok khusyuk, mantuk-mantuk iki lha kok khusyuk. Mergo utange akeh, tapi ketok khusyuk. Ampun ngantos jenengan iki ketok kaya toleh. Latihan, dereng khusyuk latihan khusyuk. Fi sholati ing dalam salat faqala banjur jawab sinten Kanjeng Nabi. Wa utawi yo iltifati. Ikhtilasun iku serobotan, kecolongan. Yah talisu kang nyerobot hu ing pundi niki. Hu ing ikhtilas ngoten mawon. Mesti diwonge mesti niki. Asyaitonu sapa setan fi sholatil abdi ing dalem salate kawula. Ana tiyang pas wancine salat dadak kok sampai kebrosot berupa keserobot berupa napa noleh. Niku berarti setan sing nyerobot kekhusyukane panjenengan. Nah sing saged ngelawan setan niku ya jenengan piyambak. Estu setan niku mboten saged terus nguping teng kuping panjenengan mboten saged. Setan niku asline mek nebeng teng hawa nafsune panjenengan. Hawa nafsune panjenengan niku sing harus jenengan kalahkan. Mengalahkan hawa nafsu kalian nopo, kali ilmu, kali ngaji, kali nambah terus belajar. Belajar mboten harus teng majelis niki nggih, teng pundi mawon saged. Nderek teng YouTube majine Gus Bahak kathah. Majine kiai-kiai lintu kuatah. Iku tidak harus jenengan dugi teng majelis menika nggih. Mergi nek jenengan mboten tambah-tambah belajar terus. Niku berarti jenengan ngawiti goblok. Jadi semua orang niku punya potensi pandai, punya potensi kepintaran. Ananging nek wis rumangsa pinter terus leren belajare, niku berarti jenengan mulai goblok. Pada saat niku aku sawan wis cukup cah ilmuku. Wis tak leren, gak ngaji ka opo, gak nambah ilmu. Ya niki berarti jenengan pun mulai goblok pada saat menika. Sak boten pahami panjenengan, sak boten napa nyantoli panjenengan, tapi jenengan tesih purun ngaos terus, purun belajar terus, purun mikir terus, berarti jenengan masih punya potensi untuk paham terhadap sesuatu, masih punya potensi untuk pandai. Oh ini leren belajar berarti jenengan ngawiti goblok, wis ngoten mawon. Jadi ampun ngatos, senajana pun sepuh regi bocah cilik belajar piye carane dadi bocah cilik sing sae. Pun tambah gede ya piye carane belajar dadi wong gede sing kelakuane sae. Dadi wong tuwa nggih ngoten, tetep belajar piye carane dadi tiyang sepah sing sae. Pun gak ada putu nggih tetep belajar piye carane dadi apa mbah dadi apa nenek kakek sing sae. Nek mboten belajar ya mandek ilmu jenengan. Padahal ilmu niku berkembang terus. Ilmu niku berkembang terus. Boten belajar jenengan mandegreg mulai goblok pada saat menika. Jadi ampun ngantos leren belajar. Apa niku? Terus hadis ta. Al ilmu minal mahdi ilal lahdi. Jadi mencari ilmu tadi niku. Thalabul ilmi enggak salah niku. Minal mahdi ilal lahdi. Mencari ilmu itu mulai dari lahir ngantos masuk ke liang lahat. Nah ini kita damel dados dalile tiyang maca napa niku talqin. Senajan wis masuk teng liang lahat niku tetep piyambake piyantune sing pejah menika tetep saged nerami ilmu niku dasare. Nah, thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Lare bayi ge lahir ya, langsung diadzani terus diqomati. Nah niku kan nek kula nate maos beberapa tafsir niku nate belajar nggih. Beberapa tafsir saking beberapa guru kami. Alatnya bayi, alat nopo, anggota badannya bayi yang pertama kali berfungsi niku terus telinga dulu. Jadi telinga langsung mulai sudah mendengar. Meripat dereng saged ningali. Sik kelamun ya. Lambe apa maneh? Ya sik ewek-ewek tok mboten saged ngomong. Tapi pendengaran pun normal.
Makanya terus diadani niku pun kringi ponan. Akal ya dereng sekolah dereng nopo. Tapi pendengarannya pun mulai normal. Nah niku mulai pertama kali diperdengarkan nopo kalimat jalalah berupa Allah dalam adzan dan iqomah. Cik ini terngiang lahir langsung diadani dan diiqomah. Pas nalikane pejah mlebet teng liang lahat nggih balik malih diadani di iqomah. Dasar ini kuwi tolabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Jadi ampun ngantos leres. Apa ampun ngantos leren jenengan patos ilmu niku. Ngantos umur berapapun. Mergi nek bocah cilik balik malih nggih bocah cilik belajar dadi bocah cilik catuwa. Catuwa kan. Tiang sepah niku nggih belajar dadi tiang sepah. Dados tiang sepah sing sae. Rawang riwayatake hu ing hadis sop al Bukhari Imam Bukhari. Wali Tirmidzi lan iku kedua Imam Tirmidzi. Wa sahahalan mirang-mirang sahih hu ing hadis. Wa sahahalan mirang-mirang sahih sapa Tirmidzi hu ing hadis. Wonten kalimat lain dari Imam Tirmidzi dan ini sahih. Iyaka wedya sira hindarilah. Bahasa Indonesia hindarilah sekuat mungkin. Wal iltifata ing nolah-noleh fis sholati ing dalam salat. Fa innahu mungko sak temene iltifat halakatun iku ngrusak kekhusyukane panjenengan. Nek sampai batal salat boten. Asal boten berlebihan oleh iki. Sekedar sepisan, kedua, 3 kali tesih dereng batalaken asal gerake boten langsung berturut-turut. Ini berturut-turut batal. Si ro lu batal. Kan berturut-turut. Tapi nek sekedar noleh sepindah, misal kono bahaya pun balik malih. Niki mboten sampe batalno. Asal dodone sampean mboten berubah, mboten bergerak. Dodone melu gerak batal. Jangan noleh teng kanan gitu. Dodone melu gerak langsung batal. Nek sirai tok mboten batal. Pisan tok nggih. Nek bolak-balik makane kalimatnya kula ganti nolah-noleh wae. Nek noleh pisan mboten batal. Noleh pisan kan mek 2 gerakan. 1 2 kan 2 gerakan. Mboten batal sakniki. Nek nolah-noleh sing batal. Apalagi noleh niku sampai sak dodone. Nah niki pun batal. Noleh pisan tok niku pun mengganggu kekhusyukane panjenengan. Nek mboten terpaksa jangan sampai menoleh. Fa ing kana mongko lamun ana apa iltifat la buddha iku ora kena ora. Fa fit tatawu'i mongko ing dalem salat sunnah ugi. Meskipun salatnya salat sunnah tetap kita harus menghindar atau menjauhi sekuat mungkin menoleh. Mergi nek noleh sampai gerak dodone batal, noleh nggih batal, noleh pisan pun mengurangi kekhusyukan. Wa an Anas lan saking sahabat Anas radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Anas. Kala ngendika sapa Anas. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kana nalikane ana ahadukum salah suwijine sira kabeh fi sholati ing dalam salat. Fa innahu mongko satemene ahadukum yunaji iku madhep sapa ahadukum Rabbahu ing pangerane ahadukum. Fala ya besukonna mongko ojo idu temenan. Mongko ojo idu temenan sapa ahadun. Baina yadaihi ing dalem ngarepe ahadukum. Oke. Wala an yaminihi lan ora saking arah tengene ahadukum. Walakin an simalihi lan tetapine saking arah kiwane ahadukum tahta qadamihi ing dalem ngisore napa delamaane ahadukum. Jenengan kepeksa duka wonten slilite teng napa lesane panjenengan. Iki dilek kan ya batal salate iki. Mari mangan sate biasanya iki. Terus untu tuwa biasanya niku wonten slilite. Nek untu enom mboten. Kula kadang yo rumangsa kok, iki aku paling wis tuwa ya. Wong mangan sate saiki kok selilit kok saharat-harat iki.
Mbok sampeyan iki. Apa wis gak kuat malah mangan sate. Wong gek mangan sate saiki wae sing jenenge slilit kok kathah nemen. Pas wancine salat, dah kok metu slilite. Dilek batal, didokno kok ya makruh. Piye carane? Ya wis didokno alon-alon kira-kira noleh nengen saiki. Niki syaratnya tetep nek saged mboten wonten tiyang. Lho ono tiyang sampean itu. Untuk kancane. Wah, ayo itu-idune sak kancane. Wah, kancane ngidun tak idoni dhewe niki. Dadi ngidun niku mboten batalno, tapi niku tetep mengganggu kekhusyukan. Nek mboten terpaksa jangan. Terpaksa nek kados niku wau sliliten mboten mungkin dilek kan batal. Wong ketinggal slilit. Sulane mboten semerap. Nggih. Karo kok moro glek lho. Kok koyo slilite kan mboten semerap, mboten batal. Utawa sing dimakfu kados jenengan wudu mantun gojok kan wonten sisane toya teng untu, teng apa lambe. Wis sampean idokno sak wajare kan sik ono gedhi-gedhi. Niku sampean lek mboten napa-napa. Pokoke dikira-kira didokno dhisik semampune. Dimakfu niku toya mantun wudu niku. Ora usah sampean resik-resikno, wah sampean tisoni sampean lapi kain barang mboten usah niku berlebihan niku. Kok didokno sak wajare kira-kira ndok apa lambe le sampun mboten wonten banyune wis sampean salat. Senajan hakikate itu ono niku pastine niku. Toya saiki niku. Tapi nek slilit mboten saged. Wah, iki makfu iki lumayan saiki dilekahi mboten angsal. Batal niku. Lah ngidokno di ati-ati. Nek piyambakan oke lah saged jenengan ngidu arah kiwa saiki nisore sikil. Tapi nek teng waya jamaah, waya dimpet ae aja dilek. Selilit dimpet ae, disimpen teng. Saged tisu wonten napa nggih. Nggih, saged wonten. Pokoknya gerakannya jangan berlebihan. Nggih nanti kula nate semerap nggih kali tisu. Disai malih saged. Mboten batal. Dadine idu niku mboten najis. Kula niku nate semerap cah ya kanca kula ya sotok komor. Gara-gara mari ngaji niki niku wah idu gak batal. Sing jeneng riya Pak niku diwadahi sae niku. Ngeten nih. Ya Allah. Dadi kene ngecap idu ngeten. Allah Rabbi. Saiki yo ngulang saya. Pinter dia saya. Saiki ngulang saya. Ya mboten ngiyai tapi ngulang. Wah, biyen ngono saiki kok mengkene saya. Tapi ngene ku gara-gara ngaji weruh nek idu mboten najis. Paene mboten najis itu. Sampai jenengan tilem, asal tileme niki ndase luwih dhukur tinimbang wetenge. Niku iler sampeyan mboten najis. Munggah Imam Syafi'i mboten najis. Kula pertama kali mondok niku kula anggap iler kan najis kabeh. Ternyata barang tambahake sing diwaca kitabe niku asal wetenge luwih ndek tinimbang sirahe. Ngiler niku mboten batal. Nek jenengan kepengin ngati-ngati wis tak hati-hati wae. Pokoke semua iler batal mboten napa-napa ngati-ngati. Niku pas wancine wingi yoga kula mantuk saking pondok anyaran mondok. Ai niku lho batal sama apa najis ir sampean gak kan najis. Rego kan ndas luwih dhuwur, Bro. Sedek kemenyek saiki sana. Senutur wong tuane barang niku. Sampeyan kok ora, Nduk? Ya iya lho, mondok kok jane. Dadi nek sirahe luwih dhukur tinimbang menapa madarane niku ilere mboten najis. Tapi nek sejajar, sejajar niki tetep dihukumi najis ilere. Dadi jenengan tilem mboten bantalan. Nah ngiler. Ngiler yang dileweri iku mlebu kuping sampean. Saking nemene batal apa mbok najis iler sampean. Batale wudu tetep batal wong tilem. Tetep batal wudune. Ilere sing mboten najis nek sirahe duwe dhukur. Silai sejajar ilere najis. Wa Anasin lan saking sahabat Anas radhiyallahu mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Anas. Kala ngendika sapa Anas, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampun? Oh, sampun. Pundi wae? Muttafaqun nggih. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi ngatasi hadis. Hadis ini muttafaq alaih berarti diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim, sahih niki berarti. Wa fi riwayatin ing dalem riwayat kang liya. Au tahta qadamihi utawa ing dalem ngisore delamaane ahaduku. Sampeyan ngidu teng arah kiwane sikil angsal di riwayat yang lain berarti teng nisori sikil.
mungkin ya dikira-kira ya antara dua sikile sama niku sama soto ndiluk saithik berarti. Tahta qodamahi berarti nisore delamaan. Nek wau kan napa wau? Arah kiwane. Niki nisore wae. Ke arah kiwa nisore wae. Angsal. Wa anhu lan iku saking Anas radhiya mugi-mugi ngridani Allahu sapa Allah anhu marang Anas. Polang dika sapa Anas kana ana kiramun apa selambu. Iku eling asmane bapak niku. Bapak nanti angsal undangan. Tulisannya iku kirom barek ki. Undangan bapak kirom kali ki. Liru iki. Jenengku barek K. Nek barek ki lak selambu maknane Jawa. Nek kali K iku maknane orang-orang yang mulia, pinten-pinten tiyang sing mulya. Tapi nek karo ki iki maknane iki selambu. Makane suwane undangan kok tulisane ku kaleki kliru iki. Toro iki kata mondok cah iki jare. Kiramun apa selambu li Aisyata kedue Siti Aisyah. Satarot bihi janiba baitiha. Satarot kang gawe tutup sapa Aisyah bihi kelawan kiram janiba baitiha ing dalem jabane omahe Siti Aisyah. Pakola banjur ngendika laha marang Aisyah. An-Nabiyu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amiti. Padha mbek sampean biasane ngomong amit niku. Amit iku maknane nyingkreo sira. Amiti nyingkreno sira. Anna saking ingsun Nabi Muhammad kiromaka ing selambu kiromaki ing selambu sira hadza rupane iki Aisyah aku iki pek salat Aisyah ana selambu nang ngarepe kamarmu maksudnya omahmu kamare yo ngarepe kamarmu iki lho irekno garahe ganggu salatku selambu kok apik ngene kleber ana warnane ana kembange ana apane pokoke selambune menarik makane niki damel dasar nek jenengan salat ampun ngantos mbeto kelambi sing terlalu apik sakno sing nguri. Mu sama digedolaki klambi apa ya? Merek apa iki? Nah, sing nguri. Goleki merek e. Ruko lah, ruko niki apik-apikan. Cah, ruko niki sakniki mboten putih tok, ya abu-abu, ya biru, ya kuning, abang lengkap. Lah niku sing garai sing wingking mboten khusuk. Jenengan khusuk. Wah, Allahu Akbar khusuk. Sing wingking maca iki merek apa ya? Oh, Danis. Niku niki Kanjeng Nabi nggih nglarang Siti Aisyah coplokan utawa tutupono selambumu iku selambune terlalu apik nggak ada yang ganggu salatku. Kanjeng Nabi niki keganggu salate jamane kula panjenengan wah gak karu-karuan. Khusyuk pas takbir tok. Pas takbir khusyuk Allahu Akbar khusyuk takbir barang mari bar temenan khusyuke yo eling macam-macam. Yo eling HP ini gurung dicas. Kadang imam iku. Nggih. Ah niku bahaya niku. Imam niku kula teng masjid niki sik sotok mending, Pak. Kula kadang teng masjid beberapa nggih, mboten kula sebutaken masjid. Niku wonten sing didawat nggih enak suarane, Pak. Tapi kan tidak semua orang niku waktunya longgar. Kadang jamaah iku nyempat-nyempatno. Lah kadang tiang sepuh sing dengkul ini pun mulai klotakan. Saken. Dadi nek dados imam niku sunai noleh niku mboten delok barisan, delok makmume. Tuwa tanem. Oh, tuwa-tuwa berarti sotok cepet. Napa niku apa mboten gerakane, cepet bacaane tapi gerakannya alon-alon. Maca Fatihah cepet. Cik mboten suwi-suwi. Surat cepet tapi gerakannya pelan. Allahu Akbar. Muga tuwek-tuwek. Saman getno Allah Akbar klotak. Dadi toleh niku mboten delok barisan rapet agak mboten didelok. Oh nom-nom aman. Nah niki sotok macane cepet, gerakannya cepet oke. Nom-nom. Tapi nek wongipun sepuh-sepuh ya ditingali wah sotok tua-tua iki. Jadi pelan-pelan. Mergi kadang tiang sepangeten. Wah, aja jamak ndok kono cah. Kecepetan. Tiang sepan niku pun goleki sing sedengan punan. Nek bocah nom-nom kan biasanya golek sing cepet.
Khususnya nek tarawih ngoten niku. Musala sing paling cepet paling rame. Nah, saiki sing tempur pos sing paling cepet sing pundi? Biasa paling rame niku. Larangan ngono. Makane guyonane Gus Dur riyen nggih. Nggudi sinten? Pak Harto. Pak Harto niku kan tarawih ndelek sing kanca-kanca sing mek 11. Terus tanggal kali Gus Dur. Gus, saya tarawihnya ini enggak banyak-banyak Gus, ikut yang sebelah saja. Ya enggak apa-apa. Sama saja itu paket hemat terus. Terus Gus Dur ngoten paket hemat. Kula maknane niku ngeten. Jadi nek jenengan nderek sejatine. Kula kok duwe angan-anganan feeling tapi niku. Ganjarane padha niku. Mergi napa? Sing 23 niku cepet. Cepet nggih. Rata-rata likur cepet nggih. Setengah jam atau setengah jam luwih sithik mantun. Sami sing 11 sodok suwi. Macae kados Jumatan. Mari nggih sami hampir setengah jam lebih. Jadi kados niki ganjarane padha kados niki. Mergi ditingali sange durasi niku. Nah, nek jenengan pun kinten-kinten sodok dengkul sodok otik. Dikecepet mboten kiat, mboten napa-napa nderek sing 11, mboten napa-napa. Wong dalile padha kiate. Dalile padha kiate niku. Jenengan ampun ngantos nyalano sing kono utawa bener sing kene. Padha benere. Tapi nek jenengan nderek kula nderek sing 23. Ngoten mawon. Nderek kula. Nderek kula nderek 23. Tapi jenengan wah aku seneng sing 11 mboten napa-napa. Sing penting kok rukun mboten lok-lokan. Kon salah aku bener. Nah niki sing salah niki. Gak melu tarawih melu lolokan. Amiti. Fa innahu mongko sak temene kiram la tazalu iku ora leren-leren apa tasa wiruhu gambare kiram. Dadi wonten lurike sing sae. Ta'rizu kang ganggu apa tasawiruhu li marang ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Sanyi Nabi rumangsa terganggu, akhirnya ngongkon Siti Aisyah tutupono. Utawa nek semisal ditutup boten saged ya dicoplok lah. Makane kula nate sembayang, Pak, teng napa? Teng Blitar masalahnya. Kula ketepatan beto kaos kula niku. Ah ya wis wong kepeksa kaos. Teng wingi wonten tulisane napa sponsore kaos niku wau. Terus kali pengurus napa masjid niku dipanggil, Bapak. Kaos jenengan niku wonten tulisane, Bapak. Dadi monggo betoh niki. Koyo rompi ngoten. Rompi tapi landung sak dengkul ngoten. Gaya Arab kowe. Wis tanggung ngono ae. Oh, berarti niki gaya ngene, gaya niru wong Arab. Iku mergo kula kaosan ketepatan niku wong mampir saking teng Moro Sepateng bapak kandunge bojo kula niku. Terus mampir mriku salat, wah kok sotok gaya Arab ngene. Niku disukane rompi. Mergi teng wingi gegering wonten tulisan sponsore kaos niku. Iya niki. Niki sunah paene ngoten. Dadi jenengan wong enggak ada kaos wonten lurike nek saged pas wanjine jamaah gantos klambi utawa ditutupi. Nek salat dhewe mboten masalah, mboten ganggu lintu-lintu. Masalah nek salat jamaah niku wau niku. Kados wau rukuh wau. Masa niku rukuh kan api-apian. Rukuh niku api-apian masyaallah. Kok iso macam-macam ngono ya. Nek tiang jalur kan mboten, ya paling klambi putih, batik. Ya sering macam-macam. Lurik kembang, lurik kotak-kotak, warna hijau, abang, ireng, krem. Wis niku dereng rendone barang Bu nggih. Rendone mboten karo-karo, masyaallah. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari, diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Wattafaqulan sepakat sapa Bukhari lan Muslim. Ala hadithiha ing atase hadis Siti Aisyah. Fi qisati ambajaniyah. Ing dalem kisahe kain kang kandel. Dados setunggal. Fi qisati ambajaniyati Abi Jahmin.
ing dalam kisahe kain kandele Abu Jahmin. Wa fihi lan iku ing dalam hadis fa innaha mungko sak temene Ambajaniyah Al-Hatni Al-Hat iku nglalekno apa Ambajaniyah ni ing ingsun an sholati saking salat ingsun. Niki Kanjeng Nabi ya. Semerap werna semelap kain sing werna-werna niku tesih mengganggu teng salate Kanjeng Nabi, apalagi kula panjenengan. Mangkane salate nek saged di tempat yang khusus untuk salat. Sampai-sampai nek saged yo aja ndok ruang tamu ta aja ndok kamar, tempat khusus salat. Termasuk griya sing barokah, Pak. Niku jenengan enggak ada tempat khusus kangge salat. Basa kerane bocah-bocah niku enggak ada mihrab bahasane. Basa Jawane enggak ada musala teng omahe panjenengan. Dadi nek salat nggih teng tempat niku. Mboten kumpul teng kamar panjenengan. Teng kamar mboten napa-napa, pokoke mboten najis kan tetep sah. Ruang tamu mboten napa. Wong tetep sah, tetep suci, tetep sah. Cuman sing sae damel griya niku ada tempat khusus untuk salat. Wonten musolae. Niku barokah. Wa an Jabir lan saking sahabat Jabir ibni Samurah putrane Samurah niku jaler. Radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Jabir. Kala ndika sapa Jabir. Kala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Layan tahiyanna yaktine nglerenono temen sira. Oh, mboten safail. Yaktine nglereni temen. Aqwamun sapa kaum. Yarfauna kang padha ngangkat sapa kaum absarahum ing pira-pira peningale kaum ila samai marang langit. Pun babipun radi benten iki. Niku bab masalah kelambi atau kain yang dapat dilihat. Niki tiang salat dadak sodok ndangak napa sirahe. Fi sholati ing dalem nalikane salat. Aula tarji'u utawa ora bali apa salat ilaihim marang akwam. Jenengan pas wae salat niki ndangak niku mboten batal salat. Tapi jare Kanjeng Nabi ojo sampai jenengan salat niku mbarek ndangak, iku yo ganggu. Garai salat sampean gak khusyuk. Ndok omah mungkin gak patek ndangak. Tapi ndok masjid sing apik ndangak sampean. Allahu Akbar ndangak. Lampu kok akeh. Ben ngringekno imam maca. Lah niki ganggu khusyuk sampean. Kadang ke Allahu Akbar wah. Sone lumayan enak lho ningali swara ngringekno swara ningali munggah niku mengganggu kekhusyukane panjenengan. Dimakruhkan mboten angsal. Mboten sampe batal nggih, tapi mengganggu kekhusyukane panjenengan. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wala hulan iku kedue Jabir an Aisyata saking Siti Aisyah. Qolat ngendika sapa Siti Aisyah. Sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu kang ndika sapa Rasul la sholata ora ana salat iku maujud bi hadrati ta'amin ing dalem sandinge daharan utawa panganan. Wala wahwa lan ora ana utawi ya wong yudafi ku nyegah hu ing wong al ahbatsani apa perkara kang jemberi loro. Niki jenengan dimakruhno. Nggare gak khusyuk barang niki. Jenengan lesu. Sing paling pas niku Ramadan niki. Jenengan lesune pol. Wayah dan maghrib. Niki jenengan nek lesu temenan. Nek sik kiat bener menapa. Lesu temenan. Niku ampun ngantos mek ngombe tok terus salat. Jelas gak khusyuk sampean san.
Wah, iki aku kuman ta gak iki. Dintekno anakku. Jadi azan dahar langsung apa ngombe langsung daharin. Menjenengan mentale sik durung tatak kok pene niru-niru jamaah bareng. Pun dahar mawon teng griya, mangke jamaah piyambak teng griya. Ane pun mentale pun tatak mboten napa-napa san. Aman iki aku san. Sego dintekno aku aman. Nah, mboten napa-napa. Wong sego gurung aman dintekno anake kok. Pene kemenyek lunga jamaah bareng. Nek tapi niki benten niki. Nek jaman sak menika duka teng Purpo nggih. Teng daerah Kilen niku teng masjid niku disukani sekul, Pak. Jadi ini jamaah kita dihitung sama tentang 20 atau yang 50. Wonten pengurus masjid niku pun angsal jatah saking beberapa orang kaya di sekitar. Ditumbah sekol bungkus. Tapi nggih balik malih, dahare tetep mari salat niku. Jadi sukane toyo kali pasilan terus wonten sekule. Jadi sekule niku didelek ndok sandinge apa ya? Ngajengi tiang niku. Sanding sujudan gitu. Kan mboten ganggu tanggane mboten ganggu tiang kan. Wah, iki ajane ndok pikir kula nanti sepindah niku. Iki sajane aku nemangan dhisik iki. Sawangane sembayang dhisik. Terus mulai kula buka. Wah, tak menu bojoku. Sampeyan arep ta? Arep ya wis panganan tak mangan masakan sampeyan aku. Niki nek menggawe Kanjeng Nabi makruh. Dadi nek jenengan salat, lah kok sanding ngono panganan jenengan kok pas lesu mangan dhisik. Gareng ganggu khusuke panjenengan. Sing kedua, jenengan wancine salat dadak ngempet nguyuh utawa ngempet napa buang air besar ataupun buang air kecil utawa ngempet ngentut. Getno mawon, nek kudu ngentut dibrono wudu malih, nek jenengan kudu ngising piye nggih dibrono mawon, pipis nggih pipis mawon, wudu malih terus salat. Jenengan ngempet, Pak, masyaallah. Aku ya nak tau nglakoni iki. Mboten eco. Mboten eling pengen napa-napa san. Dicepet-cepet mari drut langsung lho. Nah gak enak dibrono pisan terus wudu terus salat. Tenang salat. Pemane jenengan gak ada napa? Masuk angin. Aja diempet tambah loro sampean loteng sampean. Getno mawon. Kira-kira udah digetno wis. Daripada diempet nggarai makin mboten khusyuk salate. Wa an Abi Hurairah talan saking Abu Hurairah. Anak Nabi yang saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi gitu. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Atasa wubu utawi angop. Nah, biasane sampean sembahyang subuh niki. Subuh napa isak barang niki? Atasaubu utawi angop minasyaitoni ku saking setan. Fa idza tasawaba mongko ing dalem nalikane angop ahadukum sapa salah suwijine sira kabeh. Fal yaqdzim mongko becik nyegao utawa ngempeto sapa sira. Nek angop diempet, nek ngentut digetno batal mboten napa-napa wudu malih terus salat. Nek angop diempet. Nek wahing mboten ana, Bu. Lara niku. Wahing mboten kategori angop nggih. Mboten napa-napa. Nek angop dibetah-betahno. Aja diget-getno, subuh nak angop. Sampeyan gurung sikatan ya sakno tanggane. Iki ababe sapa kok iso ngene iki. Biasane subuh niku. Subuh gek toto bismillah langsung ababe tangga. Kampus kabeh. Bismillah. Lho, sing ngambune sapa iki kok ngene. Jenengan tangi subuh Bapak Ibu nggih. Tambah tuwa niku biasane ababe tambah basim. Jadi nek tangi turu subuh ngoten niku langsung sikatan temenan nggih. Mboten siwakan kan gak ono odole. Sikatan temenan sampai kinten-kinten jenengan subuh sembahyang subuh jamaah niku mboten wonten gondone. Cek mboten ganggu kancane kiwa tengen niku. Lagi jamaah niku kan kali tiang lintu kan. Sama dewan gak masalah. Abab bahasin barang gak masalah dhewean. Nek kali tiang lintu niku sing mengganggu. Tur jenengan salat niku disunahkan posisi nggih siwakan, sikatan. Salat 5 waktu niku. Mboten hanya pagi, siang, sore mboten. Jadi menggosok gigi niku disunahkan di setiap salat.
Makane riyen kanca-kanca pondok niku tumbas kayu siwak. Saniki teng online kathah niku. Terus disaki. Ya sak campur gudal campur apa niku. Nggih sampun sikatan wudune sikatan punan. Cuman badhe salat niku lho. Niku disunahkan siwakan, dadi diesrek-esrek ngoten. Niku pahalanya itu 70 kali lipat ya daripada mboten siwakan. Iki nek sampean golek ganjaran. Tapi nek secara sosial niku nggih. Jadi jenengan salat subuh lah kok gondone sing mboten karep-karepan ngganggu tanggane. Kula biasa ning ngamati niku pas wis jamak subuh. Sandi kok tiang sotok tua, wah iki jelas iki. Nggih meneng mawon, tapi yo ganggu. Wis eling ababe wong jan. Mek 2 rakaat nah eling ababe wong jan. Jadi nek subuh jenengan sing rumpasa pun sepuh digosok untune sampai bener-bener mboten gondo. Nek saged nggih nyemil napa riyin. Soale nyemil saiki biasane mboten sepiro gondo. Tapi nek dereng nyemil belas, wah niku pol-polan niku jan. Sik gondone napa weteng sakniki kan. Jadi nyemil saiki sik mboten sepiro nemen. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa muslimun Imam Muslim. Wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wa zadalan nambahi sapa Tirmidzi fi sholati ing dalam salat. Kalimate ning menurut Tirmidzi niku ditambahi akhire fi sholati. Kedik malih. Babul masajidi utawi iki ku bab kang nerangake masjid. Jenengan iki muga-muga mboten sepiro nyinggung panjenengan. Kula maca niku kok sotok kepiye ngoten. Wah, iki sawane akeh sing tersinggung ya. Bismillah, mugi-mugi mboten tersinggung panjenengan. An Aisyata saking Siti Aisyah. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anha marang Siti Aisyah. Qalat ngendika sapa Siti Aisyah, amara perintah Rasulullah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bibina il masajidi kelawan bangun masjid. Kelawan bangun pira-pira masjid. Fiddauri ing dalem desa. Wa antu nadzofa. Tu nadzofa. Lan yento bersihana lan yento den bersihi apa masjid. Wa tu thayyaba lan yento den makmurake apa masjid. Masjid sing sae niku mboten masjid sing dhuwur utawa gedhe bangunane. Masjid sing sae niku masjid sing resik panggonane. Sing kedua makmur masjide. Dados kegiatan niku lengkap, ya ana majelis taklim, ya wonten kegiatan ibadah. Mboten gedhe-gedhean bangunan. Lah sakniki niku biasane seneng gedhe-gedhean bangunan, lurike macem-macem. Teng prupa mboten sepira gedhe. Sampeyan ningali teng mboten ada-ada nunggergan mawon. Wah, mega epol niku. Teng pundi malih? Oh, teng Mudhar. Oh, mboten karo-karoan ta. Padahal masjidnya mboten sepira makmur. Lah niki sudah jauh dari perintahnya Kanjeng Nabi. Masjid sing apik niku sing resik panggonane. Sing resik sapa? Sing resik ya jenengan barang iki termasuk punya kewajiban, mboten kewajiban takmir niku. Jenengan iki sebagai kaum muslimin muslimat wajib nderek ngresiki masjid. Mboten nderek nyapu ya minimal jenengan pas wanjine mriku kok ana ketok selebate napa lah sampah. Jenengan cukup sampun beto medal iku pun ngewangi. Aja sampe ngrusoi malah mari mangan ndok kono. Panganane mboten apa wadahe mboten dibeto medal. Jenengan malah ngrusoi niku. Terus dimakmuraken. Lah, makmurno masjid niku nek enggak ada ilmu, Pak. Mboten enggak ada ilmu mboten saged makmurno. Pikir masjid itu ge api-apian tok mboten. Ilmune saking pundi balik malih ngaji. Mboten ngaji mboten semerap ilmune makmurno masjid. Engko nang dikira rame-rame wae. Orkesan. Wah, tambah nemen niku. Mangke wonten iki bab orkesan teng masjid niku. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad bin Hambali wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa sahahalan mirang-mirang sahih sapa Tirmidzi irsalahu ing mursali hadis
Ya. Hadisnya hadis sahih. Ya, diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, ya, Abu Dawud dan Imam Tirmidzi. Wa an Abi Hurairah telan saking Abu Hurairah. Kala ngendika, radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qatala merangi utawa mateni Allah sapa Allah al Yahuda ing wong Yahudi. Ittakhadhu kang padha gawe sapa Yahudi kubura anbiyaihim ing pira-pira kuburane nabine ing pira-pira kuburane nabine Yahudi. Yahuda niku masajida ing dadi masjid. Tiang Yahudi niku tiang sing mboten ngerti. Kuburane nabi-nabine dadak dibongkar tengere terus didamel masjid. Niki mboten angsal. Pak, nek masjid nggusur oleh. Teng fikih niku wonten keterangan ada 3 tempat yang boleh saling menggusur. 3 bangunan. Masjid, kuburan dan jalan raya. Jadi jenengan damel masjid lah kok ono kuburan digeser angsal. Keduk dipindah teng makam yang lain angsal. Sebaliknya, kuburannya gak kamot, masjidnya kok ombo, masjidnya dibongkar digi kuburan angsal. Wono dalan, wah dalan iki nerabas, kok ono kuburan di masjid, bongkar kabeh pindah angsal. Jadi 3 tempat, 3 bangunan ini angsal saling menggusur. Jalan raya, masjid, kalian kuburan. Jadi misal kok ono ustadz kiai bongkar masjid gara-gara kuburan angsal. Sebaliknya, bongkar kuburan gara-gara masjid angsal. Bongkar kuburan masjid gara-gara dalan angsal. Nah, iku wonten ilmune. Ku nasaman iku ono kontraktor didampingi kiai. Lah kok ini ngusur masjid di dalan. Saman kayak salah kan? Dalan nang ngusur masjid kan. Niku secara fikih angsal. Asal dalan raya loh, dalan untuk umum, bukan jalan pribadi ya. Dalan umum. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi ngatasi hadis wajah dalan nambahi sopo muslimun imam muslim wan nasoro lan wong nasrani ditambahi wong nggih al yahuda wan nasoro walahuma lan iku kedue Bukhari Muslim fi hadisi Aisyah ing dalam hadis Siti Aisyah kanu ana sapa Yahudi idza mata nalikane mati sapa fihim ing dalam Yahudi rajulun ar-rajulu sapa wong lanang as-sholihu kang saleh banau mongko mbangun sapa Yahudi ala qabrihi ing atase kuburane rajulin ar-rajulu masjidan ing masjid biyen wong Yahudi niku nek wonten tiyang saleh mungguhe mereka nggih dadak pejah niku teng ndukure kuburane dibangun masjid mungkin karepe ngormati tapi niki mboten asal nggih. Wa fihi lan iku ing dalam hadis ulaika utahe mengkono-mengkono Yahudi sirrul khalqi iku olo-olone makhluk. Maksude mboten asal niku. Jadi nek jenengan kepengin gawe masjid teng kuburan niku dipindah sik kuburane, mboten napa-napa. Aja dibangun teng ndukure, mboten asal. Kula kok eling pembunuhan teng pundi niku. Dipateni Pak tiyang, Pak. Tiyang sepahe paten. Dipendem terus bekas pendemane dibangun musola. Gara-gara nopo? Gara-gara royoan warisan. Jadi ampun ngantos jenengan gara-gara warisan mawon sampai berbuat senekat. Iku nggih. Pun kita ini cekap semanten. Wonten pertanyaan nggih monggo. Musola terus ngadapi rumah tangga. Mboten napa-napa, Pak. Kula kinten kok ngadhapi kuburan. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Musola teng lantai 2 kan? Mboten napa-napa. Musola umum mboten napa-napa, pribadi tambah mboten napa-napa. Wonten malih pertanyaan? Monggo diwaos dengan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli
فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.